Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penampilan Mek Dames bagaimana? Wis ora tau kapelan, urip ora tau kapelan. Apa ini? Apa ndelok ngulehno nganten. Pasar nganten ngono. Bahasa ngarang ngono kok dereng oleh. Pasar nganten. Dan nek wong Jawa biasane ngono ki apa? Mantukno nek mengke terus balik niku mantukno olehno nganten. Iki apa? Sepasar. Pasaran nganten. Biasane nek niku ora sepasar. Telung dino ning nganten. Nggih, maksudnya kan niate ki sepasar ya, Mak. Pasaran nganten. Iya. Kene Laskar Mogoang. Nggih. Mau ke Gayam, Jawa Timur. Gayam Jawa Timur. Yuk, Oke, Mbak Nur berangkat. tak cek ya. Jamnya harus setengah Mbak sepuluh. nek sribere ayo. Nggih. Ayo guys. Ayo. Ayo. Ikut mana kok? Yuk berangkat dulu pemirsa, ada Mbak Mur. Ayo, bismillahirrahmanirrahim. Ayo tuh. Heeh. Wes, ayo Mbak Mur ayo. Sana. Ambil lek Sri Bering iki, guys. Lek Sri mau ikut. Ben dek nanane kan dadi nganten gak rono, dek nek pengen ben rohowo deh. Berarti anu. Hah? Nyoloni prai ngoten lek. Orangnya prai masuk tak tinggal. Gas. Kayak kan bisa sini. Terus guys, berangkat dulu permesa gurunya ya. Sadung enggak mati mah kan. Sanya matang para sanya. Oke, nah itu. Oke guys, berangkat dulu pemirsa. Tumben berat batuk ya cek batuk guys. Terus gak apa-apa. Sampai sendiri. Ora nek engko ora gak tingenge ya wis gak sidung nak. Ora sabune. Halo. Enggak ini apa enggak? Ada Riksa. Anu kok apik iki kok tanggonku dek kae. Pak iki wis menggoda. Oh, ora lanjut dek. Serikut, prei gitu Pak. Sapa? Mbak Nda rasa melok lah dicah cilik ke ngomong keterno tak delok dipasrahno terus wis kok ora wah gede. Jane jenengan iki lek kangge Cok. Woe man aku ditumpakno pam, motorku mbok telok-telok pam. kata kabeh kula Mbak Mur iki. Nggih. Piye? Umpamine kula asal derek dan mak wis rasake ning omah iku dicucuk cilik. Kula diseneni ngoten ning omah iki. Kula kangen kan elek Sri, Pak, mak ngangge mobil ben boten usek-usekan. Langsung usah Lho Pak, aku ora iso keblok tangga. Ngoten iki Mbak Mur. Nggih. Nggih. Mbak. Awal kok Nggih. seneng aku. Nek kendaraan iki yo duwe nggih aku gelem. Nggih. Pakmu yo tapi aku tapi kok resiko motor gede pakmu ki bisa orang tahu sekolahane. Elep paling. Bis balap halepe loro, telu. Anak saudara kopi ya? Ngapa kapan sah? Sini papa. Dari Samira kamu? Enggak mana? Tem itu jam iya Mbak. Nyegat iki loh. Jadi mampir di rumahnya Mas Arif.
Kira mampir ya mbok ngoten ndak. Mobilnya siapa? Mobilnya, sengku mobilnya siapa kan? Mobilnya siapa? Bisa mau panen. Emang ditelepon lagi. Terus aku telepon dia ini kok nggak mau jalan kok. Teleponku. Oh cintanya. Mau kamu tahu. Cuma panik biji. Bidangnya tahu. Arjuna ne randu blaku Astu mogongan sapa sing duwe randu Numpakku ya, aku seneng numpak bus. Gampang. Rasa bingung. Sudah datang guys, elopnya 3. wes spesial sederene pesen tinggi aku yang sama spesial semuanya untuk wargane Kan Pak Rafa lah, tahu anak-anak kok ora. Gajani kowe. Kok rendang wis mau kene motor mur. Mobilnya ada 1, 2, 3, 4, 5. Ada ya masuk. Masuk guys. Rombongan kedos sih. Rombongan kedos. Aku nek ngarani rombongan kedos aja rombongan mewah kowe. Iya. Tidak masalah. Lah aku ketok kenal kowe. Ketok kenal ya aku. Ketok kenal ya. ora kenal no kok iso masuk Ora lali ki aku. Lali aku. Wis ayo. Yes, rombongan ngedos Buddha. Wala ada sapa iki cangguri? Joko tak jebule. Joko perawan Kalimantan. Kang Podo, Kang Nyoto, Mbah Podo. Lho, iku Mas Nur ya? Mas Mo. Ya Allah, kok seteko Amerika bereng. Oh iya ya, Yumi orang Jakarta nih, senggal dong. Saudara dari Denani. Ini saudaranya siapa ini? Ya Allah, bojone Rangga, besan. Ya Allah, dulure ngantek raro ya, Dek. Ya kenal no. Sedeng ora Mur? Sedeng ya? Sedeng ora? Cukup ya. Ora cekap di Yes. Iki ada Bu Sarti. Artise. Iki sapa nek iki ngarep iki? Yuton. Oh, bojone Kang Woto. Ya lali ya. Ya Allah, gak tau petuk ya. Guys, kita berangkat. Mintani Desi ya melok prei, pinter no kok. Yo lah lebih. Ane kok. Lah iya, melok prei, guys. Pas aku nek mlebu ngonakane jare. Nek gua kan kon nang kelambi batik kok. Alah aku niki sak Biru kayak bang. Bang pelecet. Ya wis ngono kuwi ciri khas. Digawakno, digawakno saren kok ngono. Angel ya, kok angel tutusan. oh ber sak ngarepe dhewe iki Wis ben piye. Pak Arifin kolot nek wis musuh aku ya tunduk iki. Tunduk ora kowe ya. Anggo iki ganti. Nah ora ya ora. Wis guys, kita berangkat dulu. Wong kinara rasah melok nduk kok lah tak sulit ora palah sanget. Gak duwe kendaraan dhewe. Ya neng kae Arifin ngape nggo ndandak nopo ora kok.
Ndak nopo rusak. Nek ngene Yuni ono gaduh. Berangkat guys. Biasanya bulan. Kok ini bulan. Ya yo Lek Sri guys. Piye pi? Iso turu para masak sapa? Mbah Damis. Sak yo wong akeh. Mbah Damis ya. Yo ngakeh. Tapi nek tim khusus kan tetep sing masak kan wong sicok. Bukan ngene tukang masakne ra. Enggak masak. Masak sak. Lah iso turu kenapa bayar turu yo turu. Berangkat guys. Oke, kita rombongan ngedos guys. Kayak kok. Mbak Yuku kok. Itu Mbak Yu pisanan padha melok guys. Justru sing teman lama ini malah iki sing kanca. Jadi adike entuk Kang Nani. Nah iki teman kecil iki. Teman apa Pi? Mek banyu. Ngasak ya iso ya ki ya. Ngasak gara-gara nyap apa? Tandur sapa nek? Babu. Wis tau enek kabeh. Cek kunci aku gak lewat. Kunci ki aku mbek ambek satu ning ya. Jane penak Pi, bayarane penak kok. Saya nganti saiki tujuan. Masa Puji Warna ijek ora ora? Tuwek ya. Oh pengusaha uyang ger dibayar piro 100, 800, 700 jaman kae guys. Wenenge bayani. Iki sing teman kloro-kloro ya iki ger. Ya turu bareng, mangan bareng. Ono angger dodol ya tak ewangi. Ra ketang apa petik-petik ndang aku. Jahit iki. Aku jahit yo dhek gagenan melok jahit, malah sing sukses ndekne. Sing jahit dhisik ki asline aku ger. Ndekne angger nengok apa galeh ngene iki ngene. Bayang. Ngono iki apa pi? Ngobras mesuk tekem. Aku lagi iki. Duh iki apa kowe? Ngobras ya Allah ya Rabbi. Saiki wis dadi tukang jahit, tukang ngobras. Masalah nenggok galeh ngene karo keturutan. Padahal lagi muni tok ngono ya. nenggaleh karo antri banyu nger, banyu ki anggar jam 12 ngono ki ya Pi. Ayo timbang tengok-tengok. Ayo mes timbang tengok-tengok antri banyu ayo. Usum HP malah. Urusem HP. Yo wis kegiatane bar metu sekolah ki. Wis terus aku melok jahit. Aku ki gara-gara seneng Mbak Tina. Mbak Tina kok cekelane tas. Maca RC, numpak sepeda, aku seneng Pi. Ngono ki aku terus jalan sekolah Kang Wolokang, aku sekolah non jahit ya. Sekolah gaya tak aku pengen, tapi seneng. Kang aku sekolahnya ya Kang Wolok kuwi sing nyekolahno Pi, bayar 5.000 kae yo. Jaman kan bayar 5.000. Nek aku 5.000. Lah kowe suwi kok aku mau 4 bulan, mbok 5 bulan kae. Wong wis iso gawe klambi ngene iki wis. Cuma orang duwe kain, kainnya duwe, alatnya orang duwe. Lah ndekne Dondomi kok iki tangan, iki aku mah kondomi wegah. Orang duwe mesin jahit ya wis wong kain akeh nggone Mbak Yuku kan. Dadi aku mah. terus eling gawe nang lambi desi pertama. Ya. Praktek. Dilebokno ora sedeng suwek nganggo arit. Pak arit disuwek. Desi ki anake Mbak Yuku mau. Waduh, dewa lambi ra kena dilebokno. Sing go praktek-praktek ki asline ndekne aku. Mergo kainku akeh ya Pi ya. Iki benakno iki Pi, gawekno iki. Aku nek es mbok piye-piye seneng fashion kok ya. Gawekno klambi ngene, model apa dasinan, model apa iki sing gawekno ndekne nggih. Malah aku gak dadi wegah aku. Moh aku alundang buruh ae. Kesuwen. Malah sing jiwa buruhe malah aku ya Pi. Oh gak ndekne ya Allah. Banget saiki sudah njeput. Nasibnya berubah gitu. Tahu cerita jare aku ning ngisor bro kayak muni piye? Piye? Halo, enggak. Apa
deh. Iya bisa aku kok lali. Deh. Tadi ada di artis nih, ya kan? Kok kaya omas deh lo. Itu ada artis nih sor, ngono kene. Itu ada artis kok ipre-ipre aku ngono. Artis ini. Artis sor bro. Disekseni karo danyang anu ya. Danyang ndi ki isor bruk. Nah turut-turut ngisor bruk kayak ngger masyaallah. Ya wis turut bareng mangan bareng. Bontot bareng. Angger nunggu sawah ini bontot ae pi bontot nani aku. Tapi ki aku mbek nani iki gak patek ya pi. Ya mbek iki anak orang kaya kuwi nani iki. Nani iki kancane iki jek Gak tau ngono kan gak tau kluyur-kluyur nang sawah. Sing sawah gayane kan gitu. ngono kuwi klopo ngene kan urung ceblok engger blarake ngono kuwi guwano. Ngono. Ala pipi banget. Saiki wis kepethuk-pethuk tuweke, guys. Oke, dalam perjalanan super. Begini. Ana apa? Pite tumbal Lah, anu taleni. Taleni. Taleni tarene. Ya enak koyo kasih dadi gua. Ora apa-apa. Kok gak gau-gau ki temok tiga. Coba gak. Engko nek mati. Jikok kene kudu sing jikok wong liya. Sanak wong kalau nang kono sing kabeh. Wes diciko. Ya wes. Oh nek piye apa? Oh, digau-gau ki ya. Nemok rezeki ya, Pak. Ciri khasnya wong kene gen nek liwati bruk utawa liwati Bagene malah dijak ya. ya roh ya Pak ya. Ya rezekine ndekne. Dadi tradisine ngono buah Mau denger antri ya aku. ora buah sengkala. Buah sengkalane cedhak rezekine dono blaine jarene ngono. Tradisine ngono guys, ora roh. Iku ki jane ngene lho Pi. Iki dibuah nah ditali terus digeret nek. Gereknya maksud pancine Iya, oga aku ya diweno wong. Kok diweno kowe aku ini gak apa-apa. mental nggo pite. Ben dipek wong ae. Ben dipek wong ya. Ya ngono iso maksude. Engko nek mbok buat engko kan ngesakno kewan malah bingung. Ditaleni itu kan gak mayu. Enggak. Ditaleni terus mbak bu kok terus ditarik. Yes. Dua sengkolo, jare ngono ki tradisi ngono ki enak apa ora, Pak? Kan kaya enak apa ora? Ya kan lewat jembatan lewat jembatan tapi itu Lo gak iman. dua kan ya iya toh. Ini wong kene lewat garuk iso. Ini garuk wong garuk lho. Ini cara wong liya desa tetep dua beras dua titik iki. Wes kumu dirangkep dadi sitok wis selamat renek apa-apa, guys. Jalannya sudah menggelupit-lupit. Sudah mau sampai ya Pak ya. Panggonane ndi Pak? Enggak? Gayam, Kotami. Kota Gayam Jawa Timur, Gayam Jawa Timur. Bojonegoro. Rambutan orang tua begini. Mabuk ora? Aman. Aman guys. Ora mabuk. Kenapa kan agak terus saya ora mabuk. Aduh ae. Kan dia sudah sampai. Kita lihat nyantai. Oh ya apa? Nganten. Iyalah. Dekat masjid tuh pernah kesini ya? Pernah kesini ya? Kita ayo kan. Masuk masjid Mas. Oh enak. Saiki dipageri yo yo ya. Dek kayak Kene Mas? pulang ae. Kok nanti nang kene kok malah anak dangdut kowe. Ndi dong. Kae jean.
ono mon kene malah dangdute kapok. Mau ditanggapno ning kene malah nanggap kapok ora kowe. Jere kena kopi kira. Kopi kire. Iya wis. Terus madhep kok. Yes. Kandhane, Pak. Orang Jakarta ini ya, meninggal dah. Siapa yang kena nih? Mau nih. Apa nih? Anu nih, Instagramnya. Pandere Pangongjok, pengantin putri. Apa ngikuti gue Saking terus? belakang, Instagram kenal orang. Uji televisinya, orang saking putra mantan sekali. Mas Rudian Tomo sekalian Mbak Yudika Alvaru. Ini golongan monitor kesalahan di pemberian lampai pun kemamai Adi Solo ada di golong untuk mandi. Kemantar belum pernah nonton Adi Solo sesuai. Sudah saya nikmat dengan ikut toko nomor surat kosmati buat ini. Ngaturankan salam pembeli kami ujian. Saking rombongan kadang desa, saking bilang rangkung datuk lurah. Kasih menggana di teman dia. Ngumpet wonten ing sasana. Menggana wonten ing sasana paliyahan. Kan akan kemamai Adi Solo. Muduh mati tiga gitu. Wah, Mbak anak rawa rasa. Tadi kan dari saking kerosok, rumah menuju Sasono. Alam-alam kan ini juga terbanyak. Yes, teman. Wong urip kehidupan harus kabeh dijatak di wajah. Sing penting berusaha dan berdoa, bekerja, gitu. Mencari nafkah untuk kedua mempelai. Loh guys, jadi bawa parcel lagi ini ada Theo, bawa seserangan. Tadi mampu kau ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu kami Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. La hawla wa la quwwata illa billah. Hadratul Mukarramin lan jenengan para ulama. Para bapak kiai ingkang pantes hanapi sing paribudha. Sandalnya cerita. Para sesepuh prabu putri para salangkatan kalongso salah sunyi. Langkung-langkung juga tempat jenengan kan desa Bonoso mestani gunani samyati. Lan kajeraken sedaya sederek pangombiyong keluarga agung pengantin putri saking Pilang Perang di Blakong Lurah. Segung pambat-pambat yang praja nayakane nagari. Nalika panjenenganipun bapa pangangsa desa Katul lan sedaya prekabipun. Ugi panjenengan para ramu kakung semua putri ingkang luhur budi sepisan. Semoga kita tansah nglahiraken rasa syukur kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin.